Ayo ngerolahkan loro ragane sinar budaya. Sing nomor 3. Jaranane sing nomor 4 iki mau sapa, Nger? Iki sajake kabotan anggone manol. Jajale, Nger, jajale. Ayo Lole dan Mardan. Oi. Wah. Monggo Pak Sinto sak Wadyabala. Mas Irfan meskipun dalu menika ingkang sami rawuh. Nderek-nderek ngregengaken rasana sinar budaya. Halo. Sing hati-hati ya. Ayo. Alam wae. Ayo. Mundur. Ya. Ayo Pak. Hamid. Jas. Ho. Ayo. Wah, hoi. Iki lo bocahe. Sing hati-hati loh, Ben. Ayo konco sesarengan bareng-bareng olahraga. Olahraga badan lan uga olahraga pikire.
nindakake raga anggayo kasarasan bre santosane di wolan raga sing kiat semangat kanggo nunjang pembangunan budi luhur tawakal panembahe sesanti rahayu olahraga rahayu rame bebarengan ake olahraga anggayo rasa-rasan bre santosane jiwa lan raga sing giat semangat kanggo nunjang pembangunan budi luhur tawakal menambahi sesanti rahayu olahraga rahayu hati-hati ya. Ayon kambya gawe gumun tekun sarta luhur akeh kang kayungyon kanggo srana iku antajemu nyawiji ing panemu condong ing kalbu alon sing penting kelakon ya ya Jos. Berita kehilangan kopi setengah morong harap ditujukan kepada YouTuber. Berita kehilangan kopi setengah morong harap ditujukan kepada YouTuber. Boeing. Ayo. Mas Pandu. Harap ditujukan kepada teman-teman YouTuber. Jos.
Satrio Bonoro. Iki lo jaran nanti, iki lo jaran nanti, sinar budaya. Sliramu tansah gandeng reteng kaya mimin tuna. Yuk. Taati ning kisah samudra. Yo. Oba ing prasetya kandhaan tebing tresno sinaksenku wong anggaret mendung ati kekanguyung yen tanpa gohang layong sesarengan sinar budaya. Ciro lupat. Yuk. Oh.
Hijos. A. Buka titik, goyang titik. A. Buka titik, goyang titik. A. Buka titik, goyang titik. Ayo. Ya, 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 up. Yo. Hey. Lo. Hey. Just. Yo. Nah, lo. Just. Lo.
oh, wiwit saka Malangan Blitar lan Kedirian nganti teken kegragan juan pungkasan tulung agungan wis nyata kagungan kita jalanan sinar budaya riasine iki maneka warna o a a e a a o a a e a a o a a e a a o a a e a a o a a e a a o a a e a a o a a e Kilo caranane turangga sinar budaya Ayo, ya.
Oh iya. Yeay. Iki lho, padha sing ati-ati Satya Banarawa. Ayo ger, ayo ger. Ayo. Sarengan kalian Novan Audio. Opla, bocah dangdut. Ayo. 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 Poso. Wah. Ayo ger. Kaya ngapa lah kaprigelaning dening para satriya-satriya Banarawa. Ai. Ayo. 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 Bocah tepar pisan iki yo. Ayo le. Au, wis. Jajal ger. Wah. Ya iki lho dagangane Sinar Budaya. Yang. Woi, lah dalah. Ra dlomok entoh. Maju sithik wah. Pancal ragamu ger. Yo. Lah dalah. Kang Sinto. Ya iki lho. Ya. Ayo. Nggih para satriya-satriya Banarawa sampun gugur wonten satemahing palagan nggih. Samatla sampun prang tanding ana sajroning alun-alun Sinar Budaya wonten pahargyan dalu mriku ya man. Pun Bapak Keni lan uga Bapak Agus aku nyuwun tulung man. Wah. Jas. Ridu mawur mangawur urahan Tengaraning jurit Gong makuru gongso Tetak kadya punula Para pranjiting turangga westi Rakata ingkang Dojala layu sepit Dojala layu sepit Nenggi para turangga Satya Banarawa ya man Kang sampun tari jojogetan gladen wonten dalem menika wano Aku njaluk mangan aku njaluk mangan. Jos. Ridu mawur mangawur urahan. Tengaraning jurit Gong makuru gongso tetak kadya putula Pranjiting turangga westi rakata ingkang Dojala layu sepit
kaya ngapa gayane para satriya yo ayo lho Pak Mat sing marai bingung ha Jos ha oh bapak nih saya suwe ora kaya bebrayane kudune cara piye bisane kaya wong kae embakne aja ngece kabeh wis ana garise sing nyata Gantadara milik wong sing samastine ning pinggire bengawan tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semana wis kapitung ketiga neng pinggire bengawan saben-saben wong tansah kelingan awas prasetya ing ati kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring itilan pasti kita sadermi nglampahi ning pinggire bengawan saben-saben mung tansah kelingan awas prasetya ing ati kang suci ing ler terus ing ati oi ayo bocah muri piye kabare mendem cium muka bocah muri mendem cium muka Mas Heru Bimaya ini ayo Pak Kus ora bareng muka ayo jos ayo enggal nyuwun bali yo man aku nyuwun diterke bali man paman ayo
Jombor. Luset teko ngendi mbor. Jombor kali turi. Iki piantune wis rawuh nggih, Ger. Wah. Piantune iki uga rawuh ki man ayo. Kali turi ora banjir man Ya, ya. Bapak kene aku nyuwun ditene bali bapak Aku tak turu ana kasur empuk wae iki atos maneh. Ya, ya loh. Atos iki maneh. Aku tak ngalih kamar kulon sing rada empuk iki. Jos. Ayo lo Mas Arif Jombor. Mas Arif Jombor. Hop. Yo. So, hey, ho, ho. Ayo, wah, kok, wah, ya pahit Pak ini, kembangnya pahit, kembang pahit Pak ini, Pak ini, kembangnya pahit, yo, ya, ayo mesti diwan sini enggal-enggal nyuwun diturke bali siji bloko siji ya. Apa iki sapa man? Ayo mani cek loro man ayo mana? Ayo. Jos, alah ayo apa? Lho sak rosamu. Sak rosamu kaya ngapa? Kadik dayanmu nggih. Ya iki panggunge rasa banget lho. Kok mek ngono to, ndak suka aku, ndak suka. Aku ndak suka lek ngene iki ndak suka. Alah. Aduh kene teriak-teriak kok. Yo. Ayo aku. Ayo, ayo. Ya, lihat.
Ho. Ae. Ah. Aduh. Siaranan kadung